Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para pandemen Radio Swaka, monggo kita unjakaken tasakur dumateng Allah Ta'ala ingkang sampun kepareng nyawijikaken kula lan panjenengan sami nyawiji wonten ing Radio Swaka. Wonten sonten menika pinagi malih kelemban narto ing dalem pengaosan ngrumaketaken anggenipun pasedherekan. Para bapak, para ibu, kakang, mbak ayu, anak putu jamaah Radio Swaka rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala paring pangandika. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha kaladi yunfiku maluhu riya'an nas wala yu'minu billahi wal yaumil akhir famasaluhu kamasali sahwan ngalahi turabun fa asabahu wabilun fatarokahu soldan layak diruna ngala syai'in mimma kasabu wallahu la yahdil qaumal kafirin. Ayat menika pemur dumateng para pendheripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wonten ing wulan Ramadan menika kita sami ngadah-ngadahaken ibadah kagem ngupadi nugrahanipun Allah Ta'ala. Boten petang-petang kita sedaya ngedalaken sedekah. Sae kagem takjilan saben sonten wonten masjidipun Allah Ta'ala. Boten awel ngedalaken arta bondo ingkang sanget dipun tresnani kagem ngedalaken takjil krana pengin ngupadi nugrahanipun wulan Ramadan kang sok sapa ngibadah ing bulan Ramadan kalamun iku ngibadah sunat padha karo ngibadah wajib ganjarane. Kalamun iku ngibadah wajib bakal ditikel-tikelake nganti tekan tikel 700 lan malnapa sak kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ing mriki wonten angger-angger utawi wonten rambu-rambu supados anggen kula panjenengan sami ngibadah boten ical ganjaranipun sedekah, boten ical ganjaranipun ngibadah, kanthi menika monggo sami pun semak. Allah Ta'ala paring pangandika wonten ing surat Al-Baqarah ayat 261. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tutilu shadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiku malahu riya'an nas wala yu'minu billahi wal yaumil akhir kamasali sahwan ngalahi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu solda layak diruna ngala syai'in mimma kasabu wallahu la yahdil qaumal kafirin. Hei wong-wong kang padha iman, aja sira kabeh padha ngilangake ganjarane sedekahmu krana kepengin nyebut-nyebut ngomong-ngomongake sedekah
kang wis sira taake. Supaya wong padha ngerti iki lho lehku sedekah kanggo kowe kabeh saengga wong do ngerti lan padha ana sing ngalem lan ana sing nyacat. Sing ngalem, wah Bapak Fulan kejan lomo tenan, bodo-bodo takjilane apik tur turah. Iku dadi sedekah sing manfaat. Coba kalamun senajan toh iku sedekah gedhe ganjarane, kalamun didum ning sejamaah iku kurang, le paring sedekah iku ana cacate, cacat kang angel dibusak. Mergo gawe wisuna marang wong-wong sing padha ora uman, sing padha man medhekut madang, sing ora man ming mendelik ngengetke klokap klakep ngombe wedang. Lah kaya ngene iku senajan toh menika kesaenan, awit kurang pengati-ati, kurang pemikiran sehingga mestinipun sedekah menika dados rahmat tumrap sedaya tiyang, namung malah dawah kosok wangsul sedekah dadi laknat saking rasa dalem Allah. Awit menapa damel wisuna dhateng tiang-tiang sing padha ora uman. Mula wanti-wantinipun Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Kaladi yungfikuna maluhu ri'anasa wala yu'minu billahi wal yaumil akhir famasaluhu kamasali sofwanu ngaliturabun wa asaba wabilun fatarakahu soldan layak tiruna ngala syai'in mimma kasabu wallahu layatil qaumal kafirin. Wong-wong kang padha iman menika panggilan tresna saking Allah Ta'ala. Aja sira kabeh ngilangake lho. Niku Allah ngendika, aja padha sira ngilangake. Apa sik dilangke? Nugrahane sedekahmu. Kowe sedekah mesti entuk ganjaran ning malah kosok bali ilang ganjarane. Mergo apa? Kanthi menyebut-nyebut, kanthi ngomong-ngomongake lan malah ndadekake runtik wong-wong kang padha nampa. Iki sedekah semen iki cek ngetokke nggonku. Nek liyane nggonku mesti ora kuat pamengetokke ya ming setitik. Nek nggonku ora mantep tur apik. Piye poso-poso kok ngetokke sedekah ming emceng-emceng. Tembung ngoten menika sampun ngremehaken dumateng sedulur-sedulur ingkang sampun ngedalaken sedekah. Kamangka durung karuan lho sing nyaosi sing maringi sedekah menika jenengan penganggep awon niku luwih elek, malah kepara saged luwih ageng nugrahanipun. Merga napa? Ingkang paring sedekah jenengan anggap ora pati apik niku anggonipun ngorbanake barang pancen astu penuh perjuangan ya kudu nyelengi mboko sithik sok muga-muga iso paring takjil, iso melu golek ganjaran ngene takjil ning masjid.
Wedrewangi nyelengi ngelongi arta bondo sing nggo blanja saben dinane ketang kepengin melu sedekah paring takjil wonten ing Ramadan. Kekuatane ya pancen pas-pasan. Njur kowe sing tiba ngenehi keri krana luwih cukup duit luwih murwat lemu gawe luwih apik ning kanthi ngundat-undat kanthi nyebut-nyebut lan nglarak-nglarake ati marang wong sik nampa marang wong liya. Monggo sing do dereng klakon niku diati-ati wulan Ramadan ki kebak rahmat, kebak berkah, kebak ganjaran nanging aja nganti kleru. Kleru napanipun? Kleru cak-cakanipun, kleru niatipun. Sing mestine Allah Ta'ala keparing lan ridho paring nugroho marang sok sapa sing gelem sedekah. Ning krana anggonmu sedekah iku nglarak-nglarake liyan, ngelek-elek liyane. Dadi sedekahmu iku malah dipun awisi dening Gusti Allah. Al-Baqarah ayat 261 ngendikaken he wong-wong kang padha iman sira aja padha ngilangake ganjarane sedekahmu krana kanthi ngundat-undat krana kanthi ngandak-ngandakake apa kang sira sedekahke. Kamangka malah nglarak-nglarake ati marang sik nampa. Nek ora tak paringi sedekah ngene iki ra tau mangan. Lah kaya ngoten niku ra tau mangan niku. Mung tembung sakecap ketoke sepele nanging menika nglarak-nglaraken manah ingkang dipun paringi tumrap wong sing nampa sedekah lan tumrap sing ngetokaken sedekah menika dadi balak. Ora ditampa sedekah malah dadi ngundhakake dosa merga niatmu mung kanggo pamer. Kamak sali Sofyani ngalehi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu saldan layak diruna ngalasain mimma kasabu wallahu layatil qaumal kafirin. Kaya dene wong kang nyedakahake hartane arta bandane mergo pamer umuk marang para manungsa lan dheweke ora padha iman marang Gusti Allah lan ana ing dina akhir. Mongko pepindhan wong mau kaya dene watu kang lunyu kang sing sak dhuwuring watu iku den tutupi lemah. Banjur watu iku kudanan kang deres sak banjure lemahe padha ilang kabeh kari watu kang mentelis. Kaya ngoten iku ngibadahipun tiyang ingkang umos, ngibadahipun tiyang ingkang pamer, anggenipun sedekah dikandhak-kandhakake malah nglarak-nglarakake ati sing nampa mestine oleh ganjaran saka ngersane Gusti Allah malah kosok bane entuk tambah dosa mergo cak-cakanmu sing ora genah. Pepindhan mau
kaya dene watu kang lunyu lho. Sedekah kaya dene watu kang lunyu kang sing sandure watu iku ana lemahe. Wis sakmestine watune lunyu duruke lemah. Banjur lemah iku kodanan kang deres. Mesti wae ndadekake watu iku resik lemahe ilang. Awet pancen ya lemahe. Garing watune lunyu ora iso tememplek. Ateges sedekahe ora iso nabet marang sing ngedalaken sedekah. Bablas digawa anggonmu pamer, digawa anggonmu nglarak-nglarake ati wong sik nampa. Dheweke wong iku mau ora iso ngerteni sawiji-wiji saka apa kang dheweke lakoni, apa kang dheweke usahake. Lan Allah ora paring pituduh marang wong-wong kang padha maido. Para sederek, para pandemen Radio Swaga perlu pengati-ati menawi kula panjenengan sedaya badhe ngedalaken infak kagem masjid, kagem paring takjil, nadene infak ingkang tumuju marang kotak. Monggo ati menika dipun peper anggen kita ngedalaken infak lan sedekah ridho menyuwun karidaning Gusti Allah ora krana kepengin diwiwi wong akeh. Saengga apa sing diculake tangan tengen, tangan kiwa ora ngerti. Tegese pripun? Anggen panjenengan sedekah niku ora perlu dingerteni wong akeh, ora perlu diwarak-warakake, ning sing baku kanggo makmurake masjid, kanggo makmurake jamaah. Kula panjenengan sedaya ridho lan lila ngedalaken sedekah ingkang sedaya sangat manfaat dumateng kula panjenengan sedaya. Salajengipun Allah Subhanahu wa taala ugi paring pangandika wonten ing surat An-Nisa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Yura'unan nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Mudabdabina baina dzalik la ilaha illa wa la ilaha ulai wa man yudlilillahu faman tajidalahu sabila. Ingkang cara jawinipun sak temene wong-wong munafik iku padha ngapusi Gusti Allah. Kula mulai matur tiyang munafik klambine Islam ning jane atine dudu Islam. Sak temene wong-wong munafik iku ngapusi Gusti Allah. Lan Allah ora bakal males baikane dheweke. Maksude Allah Ta'ala pancen nguja marang dheweke ing dalem pengakuan beriman. Mongko iku dheweke dilayani kaya dene nglayani para mukmin. Ing dalem iku Allah wis nyediake neraka kanggo dheweke
pinangka piwales anggone sira kabeh padha ngapusi wong akeh. Menika ngamal ingkang ngapusi, sing ngapusi ora patek ngerti, sing diapusi ya ora ngerti. Mergo jenenge manah niku ora ana wong ngerti. Kejaba kekarepaning ati sing wis didhahirake kanthi tata laku. Wong-wong agek bisa nglemat, agek bisa ngira-ira iki karepe Mbah Narto ki kepiye to? Oh, kok kaya ngono ya. Kula wangsuli sak temene wong-wong munafik iku ngapusi Gusti Allah. Lan Allah bakal males paikane dheweke. Lan kalamun dheweke ngadeg kanggo nindakake salat, dheweke ngadeg kanthi memeng. Lho, niki bahaya niki. Mungkin awake dhewe urung ngerti. Nek awake dhewe nglakoni salat kok memeng, coba niki nek panjenengan sedaya mireng adzan saking masjid, mongko jenengan kok agek ndelok TV, nyelo-nyelo adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Atimu mangkel, atimu grundel, kepara malah adzan we kok nyelo-nyelo agek ndelok sinetron apik-apik cik. Kaya ngene iki ateges kowe wong kaya sipate wong munafik kang ngapusi Gusti Allah. Jare percaya marang Gusti Allah kena ngopo ditimbali kanggo nindakake salat kok malah nesu. Mongko sektine ngibadah salat kejaba kunjuk bekti marang Gusti Allah kanggo ngaturake panuwun apa sing dadi penjaluking urip. Kanggo dandani ngibadah, kanggo dandani srawung. Ning malah kepara ati nesu agek ndelok sinetron. Mula Allah paring pangandika, sak temene wong munafik iku ngapusi Gusti Allah. Lan Allah bakal males marang paikaning dheweke le gawe paika. Maksudnya pripun? Gusti Allah nguja marang wong munafik iku anggone ngaku iman marang Gusti Allah. Wis karepen ngaku iman yo men, ngaku iman rasa diunekke katon gelem ning masjid. Mongko sebab iku dheweke dilayani kaya dene nglayani para mukmin. Wong-wong anggone ladi padha karo ngladeni wong sing bener-bener wong mukmin. Ning sifate ana sing marake mangkel. Nek le salat entuk sab rada mburi nesu. Waku ki dukuh cik. Pejabat salat kok ora gelem merenah sab nggone ngarep. Mbok sing ming masyarakat endel ki rada mburi mbagai aku menhipo sab ngarep. Ora tak mire yo ora ngelingke aku salat sope neng mburi. Orang rumangsane nek kowe kele teko keri. Mangko kalamun sira kepengin salat sop sik ngarep dhewe kudune ya mangkat rada mruput tekan masjid lajeng salat rong rakaat tahiyatul masjid rampung njul damel sop. Niku nek mireng adzan wonten masjid-masjide Gusti Allah.
Ning sing kedadian teng masyarakat malah kosok balen. Kosok balen pripun? Sing sekawit wis siap teng masjid bareng krungu adzan do metu. Le tengok ning jaba omongan ngalor ngidul sing ora ana tronjonge. Ora bakal mlebu nek ora krungu qomat. Niki sakjane ra kleru to. Nek wis dipanggil muadzin age-age samekta. Nek batal ya wundu, nek ora batal age-age damel sop saka ngarep. Ning mboten krungadan njur do mlaku metu, omong-omong ngalor ngidul sak jelehe. Nek urung qomat urung mlebu. Iki cak-cakan kleru ning dora ngerti. Dora dielingke. Aku rak wis nang masjid perkara kesap engko kleri. Mongko tujuane muadzin ngumandangke adzan ngelingke para kaum mukmin agi-agi tindak masjid syukur bake saka rumah pun wundu. Nek sampun wundu mlebet kanthi terhormat kalem salat 2 rakaat banjur lenggah. Nek wis sauntara mongko wong sing wonten saf ngarep wis kebak. Nek jenengan teka wis rada telat ya aja banget anggen sampean kepengin ngamalake nek mlebu masjid kuwi salat 2 rakaat. Nek wis mangsane iqomah ya mlebu masjid terus mirengaken iqomah. Aja nganti awake dhewe teka keri wis arti qomate sampean mlebu salat 2 rakaat. Jonten malih se teka luwih keri malih salat 2 rakaat arep qomat kapan? Mangko wis ana tanda-tanda iki mangsane iqomah. Mergo sing ngumandangke iqomah ngajene wong sing teka teng masjid nindakake salat tahiyatul masjid. Le teka srenti angger mlebu salat 2 rakaat mangko nganti suwe kaya ngono iki ndadekake kapitunan sing do mangkat sikik grundel. Sak temene wong-wong munafik iku ngapusi Gusti Allah. Lan Gusti Allah bakal males apa sing dadi paikaning dheweke. Paika iki ngapusi mau niku. Lan kalamun dheweke nindakake ngadeg kanggo salat, dheweke ngadeg kanthi wegah-wegahan. Pun tekan riki sakniki todi muhasabah marang awake dhewe-dhewe. Rasa ndumuk liya ning ndumuk awake dhewe. Awake dhewe iku kalamun wis krungu adzan apa age-age nang masjid apa ora. Juru sing wis nang masjid apa age-age wundu kalamun wis batal, age-age gawe saf sik paling ngarep. Rapet rentep lurus. Nek ngarep wis kebak disusul nggo mburi. Ngarep iso ana sing lawa, sing mburi kon maju gemang. Lagi kuwi ngelmune sapa? Rak mergo saking ora ngertine to niku. Nek dielingke ora ngrungokke dadi ora bakal ngerti. Wong nek ana pengajian ora ngrungokke, nek salat ngeri-ngeri.
Wis teko sikik ora gelem tengok ngarep, malah tengok mburi. Mau neng masjid wis sak weh-wenen. Ya bar tadarusan wis do ngaso, basa krungu adzan njur do metu. Le metu ora wundu. Le metu do kongkoi-kongkoi tengok neng teras. Tengok neng tadah las. Nganti masjid malah kosong. Sik muadzin arep ngomati kok wonge rungono. Sangga runggi. Wah, iki kepiye yo? Arep tak komati rungono sik nang ngarep urung do mlebu. Isih do ning njaba mongko sakjeke nek ora dikomati ora mlebu. Wis ngoten ku nglakoni kleru ora rumangsa. Monggo. Sing wis ya wis, sing urung dieling-eling. Nek wis krungu adzan sak sebat golek bedamane salat nek sing teng omah gek tindak masjid wundu salat 2 rakaat lenggah. Nek wis tarik-tarik muadzin lajeng iqomah. Sampun dipun kumandangaken iqomah agi-agi ngadeg. Sing teko keri ya le damel soft wingking. Aja wis teko keri-keri ndresel-ndresel njaluk ngarep, sik ngarep ditundung kon mundur, kuwi kleru. Nek pancen kepengin ning soft ngarep, le teko ki ya mruput iso komanan soft ngajeng. Lan kalamun dhek ngadeg kanggo nindakake salat mongko dhek ngadeg salat kanthi memeng. Dheweke kanthi tujuan umuk riya ki umuk. Riya yaiku nglakoni sawijining perkara ibadah ora kanggo golek ridhaning Gusti Allah nanging kanggo goleki pujian aleman pangalembono lan popularitas saka masyarakat. Dheweke tujuane pamer anggone salat supaya diweruhi wong akeh. Lan dheweke ora ragu-ragu antarane kang mangkono iku iman utawa kafir. Mas Uli dan tidaklah mereka menyebut Allah kecuali sedikit sekali. Tiang munafik niku anggenipun eling marang Gusti Allah namung sethithik. Upami waing ya ora alhamdulillah. Nek kesandung ora muni subhanallah. Ning malah jabang bayi lah malah jabang bayi kuwi rak nyebut sing ora dunung. Lan dheweke ora nyebut Allah kejemeng sithik. Dheweke ing dalem ragu-ragu antarane kang mangkon iku iman utawa kafir. Nglakoni salat ning atine mamang. Mangkat apa ora, salat apa ora. Mulih apa ora, ati anggone ndake tansah kebak kemamangan ora mantep. Lah nek salga ora mantep kuwi ciri-ciri salate wong munafik. Lan wong iku ora klebu golongan iki lan golongan iki.
sing dikarepake golongan iki yaiku golongan wong sing padha iman lan uga ora klebu golongan iki uga udu kalbu wong kafir. Nek arti lebokke golongane wong iman, nek salat ki memeng pegawégan. Kita jedit sing kok sik dilongkas. Wis adan lho Pak, ya engko dilongkas nek komat. Wis komat Pak, ya makan ayo gliak-gliak. Pancen bener tindak wonten masjid niku ora pareng kesusu. Ora pareng kesusu-susu. Mlaku kanthi sareh lan zikir marang Gusti Allah. Yo karepen telat wis dinarakan kena ngopo kok nganti telat mangko mau wektune ya kobet. Ora kena le mangkati tembunge sing rada ratek apik biayaan kesusu-susu. Sing ngalon sareh pekoleh tindak masjid nututi sak olehe. Lah nek kepengin ilmu salat ora keri sesuk meneh mengko le tindak masjid aja nganti muadzin wis ngumandangke salat. Syukur bage muadzin wis adzan sampean sampun lenggah wonten masjid. Iku sing utama. Tidak masuk ke dalam golongan iman dan pula tidak termasuk golongan orang-orang kafir. Dadi abu-abu. Iman ora, kafir ora. Kang supa den sasarake Gusti Allah. Sing dimaksud den sasarake Gusti Allah disasarke dening Gusti Allah yekti wong iku sasar amarga anggone le padha ingkar lan maidu ora gelem mangerteni pituduh ing Gusti Allah. Wonten ing ayat menika amarga dheweke iku ingkar lan ora gelem memahami apa sebabe Gusti Allah nglebokake marang dheweke klebu golongan lemut kang kanggo pepindhan mongko dheweku bakal dadi sasar. Mereka dalam ragu-ragu antara yang demikian iman atau kafir tidak masuk ke dalam golongan iman dan pula tidak termasuk golongan orang-orang kafir. Kang sok-sapa den sasarake Gusti Allah mongko kowe pisan-pisan ora bakal iso oleh dalan kang paring pituduh tumrap sira kabeh. Nek sampun panjenengan anggenipun nindakaken amaliyah kiyo pancen wis ogah-ogahan ngrungono pengajian ke pomo iso mlebu kuping tengen beradat metu kuping kiwa. Iku isih lumayan iso mlebu. Ning nek pancen wong wis disasarake dening Gusti Allah krungokke pengajian disambi omong-omongan blas ora ngerti apa sing dingendikake ustad ing dalem maringi pengajian. Wonten ayat candhaipun, ayat sanes Allah Ta'ala paring pangandika wonten ing surat Al-Maun fawailul lil musallina alladzina hum an salatihim sahun
alladzina hum yurauna wa yamnaunal maun. Mongko cilaka wong-wong kang padha salat, yaiku wong-wong kang lirwa anggone nindakake salat, lirwa ing salate. Wong-wong kang mangkono iku padha tumindak pamer riya lan wegah aweh pitulungan kelawan barang kang piguna. Ika surat Al-Maun juz 3 dosa. Wailul likulli humayyatil lumayyah aladina jangal aladina hum ngan salatin sahun aladina hum yurauna wa yamnaunal maun. Monggo kula ngajak dumateng awak kula piyambak lan dumateng para pendemen Radio Swaka, monggo anggenipun ngibadah menika dipun sengkotaken, dipun dohaken saking raos riya, raos pamer. Ing wulan Ramadan menika wulan ingkang kebak barokah. 10 dina sing akhir Gusti Allah njamin wong-wong kang padha ngibadah ing wulan Ramadan ing 10 dina akhir padha wis bebas saka genine neraka. Kalamun awake tansah sengkut tanggal 1 tekan 10 ya sengkut, 11 tekan 20 ya sengkut, 21 tekan 30 awake tansah ajeg-jejeg ora bakal mingkah ora mingkuh mergo iki dawuh Gusti Allah sami'na wa ata'na. Waladina yunfikuna amwalahum riya'an nasi wala yu'minu billahi wal yaumil akhir. Wa man yakuni syaitanu lahu farina fasa'a qarina. Lan uga wong-wong kang nyodakohake nafkahake arta bandane kanthi pamer marang wong akeh, lan wong-wong kang ora beriman marang Gusti Allah lan marang dina akhir, kang sok-sopo kang jukuk kang dadekake syaitan iku dadi pitulungan dadi kancane, mongko syaitan iku kanca sak elek-elek ing kanca. Dadi tiyang ingkang ogah-ogahan nindakake ya mung kanggo wangun-wangun, ya gumum ya kabeh do mangkat nek ora makan ndak dunaike wong lah kaya ngoten niku ngibadah mung krana sanes, krana kanggo nutupi rai, krana kanggo golek umum. Sing ngoten niku estunipun ora pikantuk nugroho saka ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi Muhammad SAW ngendika bersabda, nganin Ngabas radhiyallahu anhu maqala qala rajulu ya Rasulullah ini aki mau kisah uridu wajah Allah wa uridu an yuriya mautin. Falam yaruddu alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta nazala famangkana yarujju liqa rabbih wal ya'mal ngamala sholihan wala yusyrik bi ibadihi rabbil ahad.
Saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu piyambakipun ngendika Kanjeng Nabi ngucap sawijining wong lanang matur dumateng Rasulullah. Satemenipun kula menika miderek ing dalem pertempuran peperangan awit ngupadi karidanipun Allah. Lan kejaba iku aku kepengin supaya perjuanganku iku dilihat wong akeh. Dingerteni wong akeh. Mongko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ora paring jawaban pitakon iku mau. Saengga tumurun ayat sing maksude mongko kang sok sapa ngarep-arep marang Gusti Allah, ngarep-arep bakal ngadhep marang Gusti Allah, mongko wong iku kudu nindakake amalan soleh lan ora nyekutokake sawiji-wiji apa ing dalem ibadah marang pangeranira. Al-Hakim lan dia berkata hadis menika sahih atas syarat Bukhari wal Muslim. Nika Kanjeng Nabi kula wangsuli saking Ibnu Abbas radhiyallahu anha piyambakipun ngendika kang sok sapa wong lanang tumeka marang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, satemenipun kula miderek ing dalem peperangan. Awit kepengin ngupadi ridhanipun Allah. Lan kejawi menika kula kepengin supados perjuangan kula menika dipun mangertosi tiyang kathah. Niku ana sawijining sahabat matur nek kula iki nggih melu perang. Miderek sunah Rasul supados pikantuk ridhanipun Gusti Allah. Ugi kepengin diwuri wong akeh. Nek aku ki klebu pahlawan kalamun Kanjeng Nabi ngadani perang mesti melu men dianggep wong kendel jago perang. Mongko Rasulullah ora paring wangsulan. Saengga tumurun ayat kang artosipun mongko kang sok sapa ngarep-arep akan ridhaning Allah mongko dheweke kudu nindakake amalan soleh lan ora nyekutokake marang sawijine wong ing dalem ngibadah marang pangerane. Ora ling ibadah ora nyekutake Gusti Allah marang sawiji-wiji barang liyane. Kudu mukhlisina lahuddin. Makaten pengaosan binjang kasembalih mbok bilih mangke wonten pamrutan pirsa badhe kita aturi wangsulan wonten mangke kula dereng saged kita aturi jawaban wonten ing minggu candhaipun. Monggo. Matur nuwun. Satu pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun sewu Mbah, badhe nyuwun pirsa. Misalipun kita sampun bayar zakat
apakah kita wajib menerima zakat atau bagaimana? Mekaten matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menawi wonten masyarakat wonten daerahipun piyambak kita membayar zakat lewat panitia. Awake dhewe ora kena entuk bagian zakat sik didum panitia